aja. Tapi udah diung. Cantik kayak kelaminnya masak. Siapa ya? Mau masak steak nih arah nilai. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Laras Manis. Cici, pemirsa, adik mau pulang. Ketemu ini di jalan, disuruh mampir. Aku bijing emak loh. Aku pasti teknik kue gak gelem mampir. Aku mana mam sampean. Waduh, serba salah. Untung maknya gede. Karena maknya ini bingung bagi waktunya, ya gak apa mampir sebentar. Waduh, dulure kabeh. Manti ke Surabaya pemirsa, aku rumahnya depan. Boleh kalau kamu neng kereta ini dibentuk toh. Tapi di lagi nugi lo mas. Saya gulo nugi lo gulo. Yo lah. Yo. Iya. Saya gulo nugi lo. Yo lah. Manisan. Assalamualaikum. Salam. Maya jangan kurang neng. Kena cahaju. Alat kau jangan malu. Anak kue jual kau. Mak elek dijadan loger tak ngengei lo. Lo jong, padane makon. Dudut teng mriki. Ah. Ya ngene iki mbek lanang to, ya diimraga dirabek nang umur 30. Ya lar teklan. Atur-atur. Ki pamirsa. Dibungi ning gone enggi. Aku ada ora petuk lah. Ngono Pak mbok teng mriki. Dadi pangan aran anggota kak karo. Niki ini wangi jamnya setik kalau niki sarapan belum enak. Niki jamnya apa ya? Niki bubar. Niki jamnya setik pak. Oh setik. Proses pembuatannya setik nih. Dikrapiak-krapiak pak. Ngubah-ubah lagi. Ngubah-ubah lagi. Undut yang bagian pengulian ini. Alang. Bagian pengulenan. Amit nggih. Bagaimana bune mak dari anu ya? Mae pun ngertos kula dadi mboten mampir mriku. Mae kan teng Surabaya. Iya, mae lagi nglancar nang kene. Jujuke kene. Halo. Sitar sih yo. Ya, sehat om ya. Alhamdulillah. Takon sehat terus tak. Nggih, sampe mae ro. Dereng lha niku. Di. Lha niku. Nggih, sampe to. Bener anggriku. Wah, bajune mangkane apa? Ya dilan. Ateh pamrih. Pak. Raine Pak. Niki napa namine, Mbak? Niki namine, Mbak. Gula kelapa. Oh, sing dipemet teng ngajengmu to. Nggih. Ke warna gula kelapa. Ayu ayu nggih, pinge nggih ayu, kuninge nggih ayu. Amin. Iki model kaya apa jenenge? Oke, ada nganu. Niki tunggale sing didamel roti niku napa? Bolu kukus. Bolu kukus ya, sama iki tempate. Anak tas, Pak. Kalau Pak tas juga. Tak delok. Masa niki nggih kamar napa niki? Kuwi khusus digo pakan dhewe. Amit nggih. Yo. Wong kuwi digo dadakan nggih. Oh, lha. Cekane go nak mek tuyul. Soalnya ini biar ke kamar mandi. Kamar mandi. Ini kamar mandi kalau takkan guri. Halo om, guri om. Oke. Masuk kamar mandi di tengah. Nah, sampai nak berai pangke nih sawah. Nggak, ya nak menuh enak. Ya, Pak, Pak. Dipasangin emang, jadi kok tidak panas. Berarti ngeten iki dipeme bareng to, Mbah? Oh, kok dipeme nek ora garing kan kempel. Oh, kita enggak dijemur ya, enggak bisa kempel. Oh. Masuk kecil. Kita digunting ya, Pak. Ya, gunting ya. Nah, sange to, Pak. Gini nggih, gini alit nggih. Sange lah, cilik kawas. Pendit wae repot apapun damel jajan. Sugrem niki. Nggih. Tapi bahan dasare napa niki? Klopo. Klopo ala rambus. Rambus. Berarti klopo diserbet niku to? Iya.
Bang wis kok. Bang anu kok tambah gak bisa mau kan asih. Main di kene dinten napa niki? Dek gawene mak e dina Senin aja. Nek gosong wis. Iku gosong ane gulane. Oh, gulane abang. Dicipi. Apa ne? Hah? Gilingan gue nih Mbak Min. Senin nongjo ketemunya dinun Selasa. Selasa nih temu pemirsa Mak E ya. Dongak no bae lancar ya Allah. Tulur aja naik apa? Tulur aja naik apa? Ketidak cocok tanggane tadi tulure. Nggih, malah sing saya sing ngoten. Ya Allah, ya pemirsa, dongak narae muga-muga makne mimpi gawe lancar, gak nolongan apa-apa. Kabeh padha dongakno, cara dane ya dulure ya tanggane ditangi sore kaya apa ya bae ra bakal tangi. Isine ngondongakno dan dongakno tok ya pemirsa. Nggih. Muga-muga lancar acara. Amin, muga-muga tanggaku kabeh ya padha ndongakno anak lanang muga-muga sing tak jaluk ya dina Minggu rene, dina Senin sampai sebare. Pokoke dijaluki tulung mae. Pokoke nek terus mae ra bakalan itu orang ngono. Pokoke monggo tangan loro mae. Aku kaget to mesak niki pun keramik kan kok. Yo, mae-mae wis keramik kadal sapi. Mae sik guyu sik nangis iki dina pokoke. Saiki lawange kalih omak. Ora lawange iki brosotan. Mak sampeyan kene iki. Hah? Heeh, Rini tak jol. Rini digo rapekno Rini. Oh, Rini. Rini. Niku ning sinten aku? Kuwi jenenge Bu Rini. Bu Rini. Heeh, cedhuk ora? Golek cecetan sing ngene anakku lho. Ya wis. Rini anakku juga anak wedok. Iku mayu bakal duwe korden kok. Heeh, kuwi anyar kabeh le, tumbas wong-wong pacare dadi. Lah kek kuat ora le? Sendoknya gelek sendok duk gak ada sendok sendoknya entah di lemari katanya cariin kono iki om nyitain kembang tebu om gula kelapa ini om udah jadi ini nak ning kene iki berarti cek tradisional yo di soalnya cek nggih jajan dhewe dhewe nak wong daerah gunan kuwi ditukoke dadi kok jajan bodoh mbak teng toples akhirnya itu membahas aku berenang kok. Oh, alah berenang. Itu guys. Ning oleh. Beginilah caranya. Aduh. Ini bikin kembang tebu namanya gula kelapa. Disendoki sak sendok. Rambut siapa itu? Rambut Mbah Rin. Saya ngutip Mbah Rin. Mak aku nih. Iya ya, nang ambil lo, ambil. Boleh ambil. Iya, wes jawa jawa, jawa jawa, kena bukan kotak kotak kena aku ketahanku yang mungkin ini. Aku lihat ini yang tinggi. Sabang lu kalau yang ini kan yang tinggi tinggi. Iya, berarti kan nempro. Mana nempro? Mana nempro? Mana nempro? Garing. Oh. Mati kurban ireng-ireng yo. Tak pikir gulane abang apa tapi. Belum dimatiin lah dilae. Pasane wis mati dadak dicek nyala. Duh, bune opo iki? Mambu e. Duwe angka iki yo Mas. Heeh, sing abang le ping mau ya Ayu. Ayu kabeh. Sopo nek kesinaran srengenge? Aduh, cemluworot. Cemluworot. Halo pemirsa dimanapun Anda berada, jangan lupa ya di like, comment, share, subscribe. Mbak Aceh Katu. Mbak Aceh Cempluk. Peber kowe Mbak Aceh Katu lah aku. Katu lah. Ndak mengken aku kowe makasih. Mbak Aceh Cempluk, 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 Cempluk.
masuk ya, itu kan gini loh. Ini kayu cepet ya sini. Jajal mas, tolong pendet nang gurimu mas. Kenapa mae kak kena itu mak? Kelek, anu le, gamane serat tegas. Aku biasanya main dua karek mak sir. Sir, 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 pokoknya cekar goyang-goyang, mak. Sir, sir, bukir, bukir, no. Beli ini nih, cek. Ya Allah, ungkapnya dari anak-anak. Harap udan, mak. Iya, iya. Minta enak, cek. So, ben, gini, mak, gak udan, muka-muka. Muka-muka, gak udan, ya, leh. Alah, saya di kamera, gak di soteng, alah. Oke, sekali-sekali tinggal di kamarnya sotek. Eh, kilo pemusahus, jadi cantik, kayak kelambinnya Mas Haris Marsha. Kuning-kuning. Kuning-kuning. Iya, Bu, ngono. Iki sing bakal tunggu. Gawe ngumpul nang pas setik nek arane le. Ya, ngene lho, dikae mak duwe api nang wayu sir-sir, tinggo Saskia dolanan piring ilang kabeh, mak ya Allah. Ngene lho le. Tapi emang modele ngene iki heeh. Tapi wapine karek polpen sir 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 ngono mas. Tapi iki tipe mene apa langsung digoreng, mak? Langsung digoreng nek le dipepe latos engko untune mak arek pedas. Langsung mangan. Langsung mangan. Langsung dimakem iki kok dilengkap kok. Iki sing nikahi Mas Ro apa Mas Muteh, mak? Sing nikah wong loro karo yo, tapi yo duane rong peto. Bareng nang wis, mak. Dibarengno wadine malah enteng aku yo pemirsa, tapi yo anak lanange sik urung siap. Rabi dhewe ngono. Oh, rabi dhewe ki mak e malah kok rabi ping pindho yo. Piye lah yo, yo. Lha niki nek diketoki to, Mbah? Iku diketoki nggo gawe tahu-tahu. Oh, sing bistike. Tak kurang kandel nduk Cahayu. Oh iya kurang kandel sih. Kandel sithik sing iki lho, Dok. Kelet ta kene. Sing iki lho, Dok. Sing iki ya kandel. Ya. Model dene nek aku ngomong. Sing cepet iki. Sing cepet iki. Kape pamitan mule. Sik tak gawa dikritik. Ya tolong kies mambal bijo iki. Mantap kok soal. Kelet iki. Wah, kok nek iku selaudan omahe niki lho, gopo-gopo. Oh, gegen koyo kita nyanyak sik. Nggih. Kae kabeh gawe anak-anak wedok, rai ya pripe gedang. Lah wong dikae digae malah dikekek. He, gawene mae akeh do kuatir. Pompe nek ora entuk uman pripe ngene iki ora tak sambat. Saiki wis tak kena dhisik. Soale apa mumpung hari sepi iki pemirsa. Mumpung hari sepi mae iki wis ngadai. Engko nek mae besok ribut enek uang ora iset ngadai. Nggih. Pon mak niku mau. Iki lho sing iki gedang ijo, nek sing iki gedang apa goblok. Apa nek arek juga blok? Gedang seblok. Gedang seblok. Iki gedang cilik-cilik gedang ijo karo. Ora gedang ijo geretan kok kali. Awe wong juga. Mae awe wong ora ndek dhewe. Awe wong mana tak gawe nopo kresek. Tak boleh nok kresek. Gimana repot iki. Sedih aku. Keramikan kabeh Ju. Semoga segera menyusul. Amin. Ibu Esau ada je. Ibu Erini. Ma Erini. Bu Erini, si Erini sudah jual gurih wah. Hari ini nih dia. Penting koko mbak tak Marisa. Kamu mak. Koko tidur der, uang mengomang jual uang ake. Ora popo rene alhamdulillah. Kowe nek ora ilo ni. Nggih, Mae. Nggih. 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 Pulang main. Pinter dolan rene kek wis alhamdulillah. Mantuk. Pamitan, Mbah. Mbah mantuk. Mbah mantuk. Nggih. Mampir nggih Mbah Kasih yo. Nggih, mantap sun, Mbah. Mantap. Mampir gone Makwi yo ora apa-apa. Nek pengen mampir. Ora apa-apa. Ora apa-apa.
Inggi. Pareng. Alhamdulillah. Anak lanang ben arep teko kene. Iki kembang tebu. Iki jenenge kembang kula. Tangtung. Cekelih di api dik lho. Apik yo. Warnanya cantik. Papa cantik. Eta pemirsa yo. Yo mesang grenggong. Enggak apa-apa. Rerakan gone mak gak grenggong ya, Ger. Terima kasih buat sahabat manis di manapun berada. Jangan lupa di like, comment dan subscribe. Semoga caranya mak ini lancar ya, Mak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lancar sampai hari H. Ayo yo. Senani sok ta rene lori. Nggih, Mak. Senani sok ta rene, Ger. Mak iki wangi-wangi. Wangi-wangi pokoke njaluk tulung. Dulure yo kowe, anake kowe. Nggih. Liyane ge enak. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berani itu pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari Aris Manis yang mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa pemirsa di subscribe juga channel Mak Nini Ganyu. Iya, maturun banget. Dadah. Ya wes, sama tuh hati-hati loh ya. Mohon maaf juga. Jangan parah. Boten. Okay.